mangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didulunging para Pandhawa ning kepikut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kelawan ingkang gak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sang goleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Wonten dawuh sinuwun. Nawi sanggaring para Wadyabala. Kewareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cemadung dawuh Dewaji. Saperangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samoga jondok kendhani dandanan Makapura Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang wantuna palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun? Ora ana iku kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap padha sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat. Atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jamba kendhani umur dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para Wadyabala. Gawean bumi angus karang kadempel niki lajeng pangkatipun ngabdi benjang menapa ora ketang sampung obor colok lintang mangkato dina iki sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arep iki Wadyabala andaning Prabu Panggulan Jagat dasar para nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kuwi sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak. Nggone ketaman pegebluk. Kena boyong Semar, watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babarawa. Wani ana sing tawedeni apamu lena mangreh tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng Lar. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat. Ayo aja maju mboko siji maju bareng ngono. Raden Setyaki dasar para nyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Bata Sarimbak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayiwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gamana. Wong Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh ngisin-isinke. Ora sembodole maju nomor 1 kok ming dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Prawadasira niku nek cara kula isin. Wungu ten Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah Ndarawarku Dara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dinjleki sirahe ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti. Waduh mati aku. Ndarawarku Dara mlayu mriko nututi ora pati nduga ngono. Yen baru dikruput tak krupute karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem. Sing mau tak takoki karo Semar Badranaya. Dasar para nyata. Prabu Panggulan Jagat piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja bakal boyong karo Semar.
Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badrana yo. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing manungsa. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkir. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh to. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok durmak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke kok. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasa ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ngaku wis apal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku lek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku ning Pedukan Karangka Dempel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus ta kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petro. Petro apa aku? Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh. Iya. Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu nang kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Kekuatane ngedap piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling nglumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sikil leboke bakun jalan. Aku durung tau tepung. Nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus.
Gaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusaka. Ora eling Purwadasina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ing ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantoske calon kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu sakulon Werkudara Padane Janaka ingkang padha tak rangket. Ingkang padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng Paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo leboke. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, eneng apa? Piye kabare peperangan jroning Karang Kadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng apa? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Ya piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Ya sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telas. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepingkut musuh. Lah iblis larak. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajar. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske mata entuk pipi. Aku tegelen kowe nek ngepaske mata iki. Main ra kan. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos. Ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu. Urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang. Menungsa licik kowe Panggulan Jagat. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya. Mrene ya, ya berat cuwing-cuwing ku andamu Den. Ndara. Durung apa? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan tumbas jateng pundi?
akeh dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggota, anggora. Ngarani anggora kok anggodo iki munyuk kok. Kowe ngerti ora kok iso apa kok? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana, Den? Kowe nggo pengilan ora? Nggawa. Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngeki sore nang. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud ing Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong meratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana malah aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora kowe. Ngeten mawon. Piye, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, dalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Apa itu? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah, kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali Panggulan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh, mati aku Petro piye? Anggene niku kudu dileksanani, goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggulan Jagat. Petruk Bagong ndaramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak
Bagong aku ora doyan daging. Macana kae aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar, terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temene. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petra aku turno. Monggo Gus kula dherekaken. Pak kula tak ngetutke anu napa macan. Iya sing ati-ati. Kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacoban iki kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo geri karo menungsa. Sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu lu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake nias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal selak. Ayo tak boyong. Wah, rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didulunging para Pandhawa ning kepikut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kelawan ingkang gak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Arek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sanggoleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Yen to pancen kaya mengkono ayo. Menawa Garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa mulih mlebu teng pakunjaran. Monggo Gus kula derekaken Ismaya. Ulun mus mangerteni. Kita ingin ngabiyantara ning ngarsa ulun Bayana parigawe apa Semar? Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar. Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani ngirigoda kelawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati ku jangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibanda dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati nuwun Ndrawati. Ya Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi?
Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumanduk dhateng Karangkadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepigut Kyai Semar. Goleki nalika semanten Pandhawa Kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan. Bila datan kasak meripat datan wonten keng nganuk wonten mriki papan drenging para Pandhawa praptaning Sardula wonten dawuh den dina samengko wis kecandhak menyang endi dununging para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Yen ditonton nganggo netra walaka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat meripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi uni Ndara. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni. Aturaken panuwun dene Paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang Paduka. Anggen kula anggen budidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangek kula badhe wangsul kados wingi uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wah, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karangkadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dening Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karangkadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang gak bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra ingkang sampun damel ribet kawontenan Karangkadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karangkadempel. Monggo Koko Prabu. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamak kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjangku ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku. Lah kok dadi diapusi ya. Semar tak pateni wujude sumping lombok abang cetha gaweane amuk legane ati. Takon karo aku Nalindra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggolan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karangkadempel. Sing isih ming Nata Ndrawati jagat. Ora tatanan. Gugu arepe dhewe. Ngina karo Prabu Panggolan Jagat. Clorong Candra Wilayang. Wah, mbok sakenane wis bedhek. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedape-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok dadi manaku pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wilayang nyo tak balekke balik. Akan wonten dadaning Sang Prabu Panggolan Jagat. Nalika semanten Ayu Baskara timangsa sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggolan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Obat. Kakang
Semar. Biyung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe? Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing ngawogan, kala sing ngawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala pados kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten supados kula gampilangipun mejahi para Pandhawa. Wah, Tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho? Dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, Mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat. Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai. Atriya gagah Warakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani hau. Sedaya pun ketingal padhang. Kutha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa. Ya Semar purnaning gati sura sudrajane kang retsa brasta tekamping Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.